Bismillahirrahmanirrahim. Ya Dawud, ya Dawud, he Nabi Dawud. Inna suning sun iku ja'alnaka, iku ja'alnaka ndadekaken sapa ingsun ing sirah khalifatan ing khalifah, pemimpinnya fil ardi ing dalam bumi, tadabbura amrin nasi tegese ngatur perkarane manusia. Fahkum maka gawe hukum sapa sira bainan nasi dalam antarane manusia bil haqqi kelawan bener. Wala tatabi alan aja anut sapa sira, wala tatabi alan aja anut sapa sira al hawa ing hawa nafsu, ay hawa nafsi tegese hawa nafsu. Fayudilluka an sabilillah, fayudilluka maka iku dadi sebab nasaraken apa hawa ing sira an sabilillah saking dalane Allah. Jadi ini kunci yang diberikan oleh Allah. Jadi Gusti Allah mengangkat Nabi Daud sebagai khalifah fil ard, ya, sebagai wong sing mimpin manusia ning gone bumi. Terus kuncinya bagaimana cara memimpin? Fahkum bainan nasi bil haq. Pertama, menghukumi secara benar, secara lurus. Wala tattabi'il hawa, dan tidak boleh mengikuti hawa nafsu. Hawa nafsu setiap manusia itu punya, ya, termasuk para nabi. Para nabi itu juga punya hawa nafsu, ya, punya a'rad al-basyariyah, punya kesenangan, ya, pengen iki pengen iku wajar, tapi tidak boleh diikuti. Iku kuncinya orang kena mementingkan awake dhewe. Mulane karena berarti hal semacam ini, wong soleh itu ketika diberi mandat kepemimpinan, baik menjadi qadhi, ya, kayak dari Imam Malik dan sebagainya, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, semuanya mereka menolak, ya, menolak, ora gelem, karena berarti tanggung jawab, gampangnya kegawa oleh nafsu, angger hubungannya dengan sesuatu sing banyak godaane, ya, angger sing ora akeh godaane sih resikonya kecil. Fayadilluka an sabilillah, ayani dalaili tegese saking pira-pira dalil hadal lati kang nuduhaken ala tauhidihi ing atase ngijikaken Allah. Innal ladzina stune wong akeh yudilluna kang nasaraken sapa alladzina an sabilillah saking dalane Allah, ai anil imani tegese saking iman, ai anil iman tegese saking iman billahi kelawan Allah, lahum iku kaduwe alladzina, lahum iku kaduwe alladzina adzabun utawi siksaan syadidun kang banget bima kelawan perkara nasu kang pada lali sapa alladzina binisyanihim tegese kelawan sebab laline alladzina
yaumal hisabi ing dalem dinane hisab. Al murattabi kang den timbulaken alaihi ing atase nisyan apa tarkuhum ninggale alladzina al imana ing iman. Walau aiqanu lan lamun pada yakin sapa alladzina biyaumil hisabi kelawan dina hisab, dina anane hisab, la amanu maka yakti pada iman sapa alladzina fid dunya ing dalam dunia. Wa ma khalaqna lan ora nyiptaaken sapa ingsun as-samaa ing langit wal ardo lan ing bumi. Wa ma lan perkara bainahuma kang antarane sama lan ard batilan ing dolanan. Aya abasan tegese dolanan tanpa adanya kegunaan. Zalika utawi mengkono-mengkono khalqu ma dzikir. Khalqu ma tegese nyiptaaken perkara dzikira kang den tutur apa ma lali syai'in ora karena suci-wici dzannul ladzina iku penyanane wong akeh kafaru kang pada kafir sapa alladzina min ahli Makkah saking penduduk kota Mekah. Fawailun mangka iku cilaka. Wailun iku artine wadin iku jurang. Wailun iku nama jurang ning neraka jahanam. Fawailun lil ladzina kadhe akeh kafaru kang pada kafir sapa alladzina minan nari saing neraka am naj'al ana tanda deaken sapa ingsun alladzina ing wong akeh amanu kang pada iman sapa alladzina wa amilu lan padang lakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh kal mufsidina kaya dene pira-pira wong kang ngerusak fil ardi ing dalam bumi. Ngerusak ing dalam bumi artine rusak akidahe ya. Kudu ngerusak lingkungan tapi rusak akidahe wong-wong kafir iku. Atau dadeaken sapa ingsun al muttaqina ing pira-pira wong kang takwa kal fujari ing kaya wong pira-pira wong kang lacut. Nazala temurun apa ayat ya. Ayat apa? Dzalika dzannul ladzina kafaru ila akhirih. Lama kala sumangsane ngucap sapa kufar Makkah lil mukminina maring wong mukmin inna sunne kita wong kafir jarene nata iku den paringi sapa kita fil akhirati ing dalem akhirat mislama ing sepadane perkara. Tau nakang den paring sapa sira kabeh artine wong mukmin. Wa am utai ma'am iku bimakna hamzatil ingkar kelawan arti hamzah ingkar, yakni pertanyaane tujuannya adalah ingkar.
Kitabun ya mubtadae iku dibuang. Hadza utawi iki ku kitabun kitab Quran. Khabaru mubtada'in iku khabari mubtada mahdhufin kang den buang ai hadza. Hadza utawi iki Quran. Kitabun iku kitab anzalnahu kang nurunaken sapa ingsun ing hadza. Ilaika maring sira mubarakun kang den berkahi. Yadabbaru supaya pada angen-angen sapa wong akeh. Asluhu utai asale yadabbaru iku yatadabbaru. Lafaz yatadabbaru udghimat dan idghamaken udghimat dan idghamaken apa ta fidali ing dalem dal. Lihat dabbaru ayatihi ing pira-pira ayate kitab yang zuru tegese supaya pada angen-angen sapa ngake fi ma'aniha ing dalam pira-pira artine ayat payuminu mangka pada iman sapa wong akeh. Pada iman sapa wong akeh waliyatadzakkara lan supaya ngalap pitutur yatta'idha tegese supaya ngalap pitutur sapa ulul albab biro-biro wong kang duweni akal. Ashabul uquli tegese biro-biro wong kang duweni akal. Wa wahabna lan paring sapa ingsun li Dawuda kadue Daud Sulaimana ing Nabi Sulaiman ibnahu rupane putrane Nabi Daud. Ni'mal abdu iku sak bagusé kaula ai Sulaiman tegese utai Sulaiman yakni Sulaiman ni'mal abdu ya. Sulaiman utai Sulaiman iku ni'mal abdu sak bagusé kaula innahu suhune Sulaiman awabun iku wong kang akeh balike. Rajaun tegese iku wong kang akeh balike fit tasbihi ing dalam tasbih wa dzikri lan dzikir fi jami'il awqati ing dalam sekabehane pira-pira waktu. Fi jami'il awqati ing dalam sekabehane pira-pira waktu. Jadi Nabi Sulaiman walaupun punya kerajaan yang besar, punya pasukan yang besar, punya harta yang sangat banyak, ya, punya segala-galanya, tapi ora kelalen maring zikir, ya, dan tetap atine kumantile maring Gusti Allah, sehingga Nabi Sulaiman itu tetap disebut sebagai salah satu nabi sing zuhud walaupun istananya itu terbuat dari sesuatu yang mewah-mewah, yang emas-emasan, terus batu-batu mulia dan sebagainya, tapi tetap dikatakan wong sing zuhud karena hatine ora kumantil maring dunia, hatine iku tetap elinge maring Gusti Allah. Dunia hanya ada di tangan aning tangane Nabi Sulaiman, kekuasaan Nabi Sulaiman, tapi tidak bertempat di hatinya Nabi Sulaiman. Mulanya disebut orang yang zuhud Nabi Sulaiman. Itu horido ing dalam nalikane den pentokaken ditampilkan alaihi ing atase Nabi Sulaiman bil asyi ing dalam waktu sore wa utawi asyi kuma waktu pada zawali ing dalam sawise lingsir apa sangenge. Terus
As-safinatu apa pira-pira jaran kang bagus. Al-khailu tegese jaran. Jamu safinatin iku jamae lafal safinah. Wa ya uta artine safinah iku al-qaimatu jaran kang ngadeg ala salasin ing atase sikil telu. Wa iqamatul ukhra lan ngadegaken sikil kang meneh ala tarafil hafiri ing atase pucuke teracak jaran. Wa huwa utai safinat iku min sofana yasfanu. Sofana yasfanu sufunan. Saking lafal sofana yasfanu sufunan terus sofinah. Al-jiyad tukang bagus-bagus jaran Nabi Sulaiman. Kuda-kuda pilihan Nabi Sulaiman. Jam'u jawadin iku jamae lafal jawad sing bagus-bagus, jaran sing larinya cepat. Kuda yang larinya cepat disebut sebagai jawad. Jawad. Jadi lafaz jawad itu juga salah satu lafaz yang mustarok. Jadi maknanya itu dua. Jawad itu Allah juga jawad. Terus jaran sing cepat juga jawad. Jadi lafaz sing mustarok. Bahwa di jawad iku asabiku jaran kang cepat. Al makna utai artine iku annahas tuhune khail idastu kifat ing dalem nalikane den andegaken apa khail sakanat mangka meneng apa khail wa idza raqadat lan ing dalem nalikane kon mlayu apa khail sabaqat mangka ngelancangi apa khail cepet ya. Wa kana aslan ana apa alfu farasin 1000 jaran uridat iku den pentokaken apa alf ale ing atase Nabi Sulaiman pada an sholat ing dalam saise enta salat sapa Nabi Sulaiman al-zuhra ing zuhur li iradatihi karena ngarepakane Nabi Sulaiman al-jihada ing jihad alaiha ing atase khail li'aduin kadue alaihi atase ya aduin kadue musuh Nabi Sulaiman itu masih perang walaupun beliau raja besar beliau masih perang bahkan ning ayat setelahnya iku Nabi Sulaiman iku berperang. Kemudian Nabi Sulaiman itu menemui salah satu putri raja. Ning sorana keterangannya dia. Jadi Nabi Sulaiman itu mau memilih salah satu kuda. Jumlah kuda tersebut ada 1000, yang mana kuda-kuda tersebut adalah kuda-kuda unggulan. Tapi mau dipilih yang paling bagus. Fa'inda bulughil ardi mang dalam sawise tumekane mentoaken minha saing faros disami atin ing 100 gharabat surup apa syamsu srengenge keburu surupe srengenge durung sempat salat asar. Walam yakun lan ora ana sapa Sulaiman iku salat lan durung ana sapa Sulaiman salat iku salat sapa Sulaiman al asra ing asar. Pertama maka nulis susah sapa Nabi Sulaiman faqala maka nulis dawuh sapa Sulaiman inni ahbabtu hubbal khair. Ini sing sunah ahbabtu iku demen sapa ingsun. Ahbabtu iku ngarepaken sapa ingsun.
ai aratu tegese ngarepaken sapa ingsun hubbal khairi ing hubbal khairi ing seneng jaran ail khairi tegese jaran. Jadi dalam bahasa Arab itu punya istilah-istilah tersendiri. Karena istilah khair secara umum biasanya lafaz khair itu wong Arab menyebutkan kata khair itu artinya adalah harta yang banyak itu namanya khair. Cuman yang di sini yang dimaksud khair adalah jaran, kudanya Nabi Sulaiman. Andikri Rabbi sangking eling pangeran ingsun ai sholatil asri tegese salat asar. Hatta tawarat singgane surup opo syams bil hijabi kelawan hijab aling-aling. Istatarat tegese ketutup apa syams bima kelawan perkara yahjubuha kang nutupi apa ma ing syams manila bisori saking pira-pira peningal. Rudduha baliakana sapa sira ing file alaya ing atase ingsun ail khaila tegese jaran al ma'rudata kang den pentokaken para duha mangka baliaken sapa kaum ya pengawal-pengawale Nabi Sulaiman prajurite anak buah wilayah ha yang khail fatafika mangga tumandang. Tofiko itu salah satu dari apa? Nahwu ini arane apa? Af'alus syuru'. Ya. Af'alus syuru'. Tumandang sapa Nabi Musa, sapa mau Sulaiman. Mashan kelawan nugel bisaifi kelawan pedang bisuki kelawan bisuki ya. Bisuki dalam piro-piro wentis jamu sakin sikil ya sikil jamu sakin itu jamae lafaz sakin ya wentis sikil-sikile jaran wal anak lan piro-piro bulune jaran aidza bahaha tegese nyembelih sapa Nabi Sulaiman ing khail wa qada'a lan motong sapa Nabi Sulaiman arjulaha ing piro-piro sikile khail takaruban karena ngalap keparek karena ngamal keparek ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala haitsu istaghala ing dalam sekirane
ketumpul sapa Nabi Sulaiman biha kelawan sebab fa'il anis sholati saking salat, anis sholati saking salat. Wa tasaddaqa lan sedekah sapa Nabi Sulaiman bilahmiha kelawan daginge fa'il fa'awadahu mangka ngijoli ing fa'il sapa Allah taala Gusti Allah taala khairan ing perkara kang luwih, khairan ing perkara kang luwih bagus minha tenimbang saking khail wa asra alan luwih banter. Wahia utawi khair mau arrihu iku angin, angin tajri kang lumaku apa rih biamrihi kelawan perintah Sulaiman kaifa hale kaya apa syaa karep sapa Nabi Sulaiman. Jadi ketika Nabi Sulaiman itu menghendaki untuk berjihad, kemudian memilih salah satu kuda yang terbaik, karena saking banyaknya kuda tersebut Nabi Sulaiman akhirnya milih-milih terlalu lama sampai lupa waktu, sehingga surup srengenge, mataharinya tenggelam alias masuk waktu maghrib, pada Nabi Sulaiman belum sholat asar. Lalai, namanya para nabi kan punya sifat lalai juga. Al-aradul basyariyah kan sifat jaizah ya, al-arad al-basyariyah allati la tuaddi ila naqsin. Kalian ini aqidatul awam fi maratibihim al-aliyah. Ini salah satu sifat itu sifat jaizah para nabi kan. Nabi Sulaiman lupa sampai waktu apa? Waktu maghrib masuk. Kemudian sebagai tebusan karena lupane beliau terhadap sholat, beliau menyedekahkan semua kuda-kuda tersebut. Kudanya kan semua ada 1.000 ekor ya. Yang diperlihatkan itu 900 tapi disuruh untuk dikumpulkan oleh Nabi Sulaiman. Kumpulkan, disembelih kabeh, kemudian disedekahkan semuanya sebagai tanda penyesalan lah ya, dikorbankan. Karena memang seperti itu, memang dalam syariat Kanjeng Nabi juga ada perintah seperti itu ya. Ketika seseorang itu meninggalkan suatu kebaikan, namanya itu sunnah menggantinya dengan sedekah. Kayak umpamane wong lalen ora jamaah, sunnah sebagai gantinya jamaah itu sedekah 1 dirham ya. Kelasnya Nabi Sulaiman itu jaran-jaran yang mahal, kuda-kuda yang mahal disembelih semua, disedekahkan semua gara-gara lupa sholat. Terus setelah itu Nabi Sulaiman diberi ganti oleh Allah. Gantinya apa? Sesuai fungsinya kuda itu apa? Untuk transportasi, alat transformasi ya. Terus diganti kalau Gusti Allah, alat transportasi ini menggunakan angin ya, dengan kecepatan yang lebih tinggi daripada kuda ya. Terus kemudian bisa ningin sampai bisa menyeberang lautan ya. Jaran kan tidak bisa ya. Walaqad fatanna, subhanallah.